Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Ingkang sami-sami kita mulyakaken, kita hormati panjenenganipun Ibu Nyai Musbandiah selaku pengasuh Yayasan Gus Wahid, Gus Nur Wahid selaku pimpinan Yayasan Bu Ida, kula tanggal Pak Anam, Bu Ida sih, pokoknya Bu Ida rasanya akrab. Ini ngapunten kali Pak Anam buat didui lengkap ya. Ingkang kula mulyakaken Bu Ida selaku kepala SMK, ugi Bu Trias sinten nggih nyuwun pangapunten bilih Bu Trias rawuh. Bu Trias selaku wakil nggih kepala sedaya asatidz wal ustadzat, sedaya karyawan karyawati wonten SMK Roda niku napa? Roda niku napa? SMK Raudhatul Huda. Sedaya ingkang kula mulyakaken, mas-mas, mbak-mbak, siswa-siswi SMK Raudhatul Huda sedaya insyaallah wonten ing injil menika dipun mulyakaken Gusti Allah. Allahumma amin. Sarengan monggo kita mujudaken doa syukur dumateng Gusti Allah taala. Alhamdulillah wonten ing injing menika kita sedaya tesih dipun paringi pinten-pinten kenikmatan dening Gusti Allah, tesih dipun paringi sehat zahir batin sehingga saged menghadiri acara wonten ing injing menika. Mugi-mugi anggenipun kita hadir wonten masjid mriki majelis ingkang sae, acara ingkang sae kanthi niat ingkang sae, mugi estu pikantuk ridhonipun Gusti Allah taala, pun paringi kathah manfaat barokahipun, ugi dipun paringi istiqomah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Shalawat salam kita sakunjuk dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kanthi kita istiqomah anggenipun shalawat astu kita sedaya dipun ageni dados umatipun Kanjeng Nabi kanthi harapan pikantuk syafaatipun bila dinten menika wonten donya, khususipun benjang wonten dinten kiamat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Para hadirin hadirat rahimakumullah, sadèrèngé kula matur napa ingkang badhe kula aturaken kados biasanipun kula lek ngaos teng masjid niku selalu mengingatkan ingkang milai lenggah awal nek wau ngantos sakniki dereng niat i'tikaf dipun niati i'tikaf, kecuali mbak-mbak sing uzur mboten sah.
Nggih, diniati iktikaf teng atine diniati nawaitul iktikaf. Aku niat iktikaf. Lek pun niat iktikaf kok ikhlasan. Lek pun niat iktikaf niku meskipun sampeyan niku rada ngantuk-ngantuk kali turu-turu tetep angsal ganjaran. Terus teng masjid niku lek boten diniati iktikaf niku eman. Mau beteng masjid niku disunahkan sholat tahiyatul masjid. Mau beteng masjid kok langsung lungguh niku hukume makruh. Paham ya? Hukum makruh. Makruh niku termasuk perkawis ingkang boten diremeni Gusti Allah. Lah dia mau jenengan kok langsung lungguh. Benten nek kula. Paham? Benten nek kula niku ngeyelan. Riyen kula zaman tesih urip teng pondok teng sekolahan. Nggih kula riyen nek injil ngeten iki biasane ngangge celana dasinan ngoten sakniki pun celana kula mboten cukup sarungan. Soale sarungan niku penak nggih. Sarungan niku praktis isi skul gelis. Jadi kalau benteng masjid itu disunahkan sholat tahiyatul masjid. Lek sampai sebelum jenengan buat benteng masjid kok tidak mengendaki sholat tahiyatul masjid atau tidak sempat sholat tahiyatul masjid, mungkin karena tidak punya wudhu atau mungkin males, niki dawuhipun Imam Ghazali niku dawuhne untuk menggantinya dengan membaca al-baqiyatus sholihat. Maksudnya apa? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallah ping 3 utawi ping sekawan. Nek pun maos niku maka akan hilang makruh kala wau. Karena membaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar pas kita masuk masjid kok aras-arasan sholat utawi dalam keadaan tidak suci, maka bacaan tersebut menghilangkan hukum makruh karena sudah mendapatkan pahala sebagaimana sholat tahiyatul masjid. Makanya kalau tunggu itu langsung maca subhanallah walhamdulillah. Ulang saya betul betul tadi di masjid. Begitu Pak Anan di masjid, ulang langsung maca. Ya, betul ngertos niki napa masjid ternyata serambine di renovasi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Niki kula niku bisi Pak Anan. Pak, kula tak tangkut. Niki kula penasaran. Jenengan kok saged tenggen kula, ngengken kula mriki niku ceritane pripun? Jujur-jujuran mawon kula. Napa nate mireng kula ngaji? Jadi dianggap mawon pun nate lho dianggap ora mboten oleh. Ternyata Pak Anan cerita rencana sakderenge wonten corona nggih teng mriki badhe ngadakaken apa festival Ganjari. Jadi rencananya jurine kula. Insyaallah sakare sederhana Madiun niku lho pun nate nderek festival Ganjari niku mboten asing kali kula. Insyaallah mboten asing. Ya soalnya kula biasa jureni. Isone jureni lek ngaji mboten sakit ini termasuk pemlekotoan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Itu sekolah diplekoto mau dalu kula diplekoto niki diplekoto malih. Kula mau dalu sami kula dugi safari maulid nembe dugi langsung kali panitia kene manggil teng ngajeng sandinge para yai. Dakno kula diken apa? Ken ngaos. Dilarae kula niku dinten wingi nggih tanggal 1 November niku di tanggal lahir kula wingi diplekoto sakniki diplekoto malih. Nggih, niki ngomong nek sampeyan biasane ulang tahun diplekoto disiram apa? Terus macam-macam lah, kula diplekoto dikengken ngaos. Alhamdulillah. Nggih. Pokoke intine niki ngaji kali kula aja arep-arep kula ndagel. Soalnya kula mboten iso lucu. Lek tiyang wonten ing kula badhe napa Pak? Nggih, niku ngaturi ngaos. Jenengan pados yai sing lucu napa ngaji tenanan? Nek sing lucu jenengan salah alamat. Kula mboten saged ngelucu. Wong kula mau nek kepengin lucu buka YouTube, golek Percil atau Yudo. Nek kepengin apa? Lucu.
Makanya niki nomor alhamdulillah iki teng pondok santri niku mboten pantes ngaji golek sing lucu. Ngaji sing tenangan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin. Niki kula pokok mboten badhe ngaos kata-kata niki pun diwaosi napa Maulid Al-Barzanji. Pun intine wonten injing menika kita sedulur nyuwun sewu nggih niki wau dari perwakilan panitia bahasa Indonesia, Pak Anam bahasa Indonesia, MC ini bahasa Indonesia. Kula mboten saged bahasa Indonesia. Kula tak basa Jawa mawon nggih. Pun kula niku lek mangke nek kula bahasa Indonesia, mangke kula kelingan zaman biyen kula mulang. Nggih, makane kula nggih nate mulang napa ngeten iki ning Madrasah Putra, Madrasah Putri ngeten iki teng pondok, teng pondok Maya rumiyin sandi sampun pembuatan. Ani teng sawah lek isuk nggih. Nah, yo wayah ning sawah kali lanang kene mriki nggih pun macul ning kene lek no. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nggih, dadi injing menika kita memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya memperingati Maulid Nabi. Kanjeng Nabi niku dipun lairaken tanggal pinten? Mas, tanggal pinten, Mas? Tahun? Yo, tahun gajah. Oh. Mbak, tahun pinten Kanjeng Nabi dilairne? Malah tewak-tewek. Wih, tanggal pinten? Kanjeng Nabi Muhammad iku lahir ana ing Makkah tanggal 12 dina Isnin bulan Maulid tahun gajah, bulan Maulid tahun gajah. Salatullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Operator wedi nek niki jebol. Mene diriring-ne. Dinyo. Kula niku teng digel nek ngaji mesti lek wis kadung bengok mikir dirine. Mbok niku pas aku dadi vokal, mbok pas ngaji iku mesti tak takoni, "Mas, sampeyan ngapa? Makane kok bolak-balik tukaran karo operator." Awet zaman kula dereng rabi sik dadi santri hadrowan, niku mesti cek son kok enak, bahkan dirine dicilikne. Akhirnya kok bengok enten mi, "Mas, mikir banterne Pak, operator." Jadi akhirnya ngene. Pernah tukaran jeneng operator ini. Mas sing pengen ngomong gak sang gini lho sampean padha wae kok ngene iki sampean materi pasaran kula jeneng padha wae sampean mik direno materi pasaran kula aku ya ngono lha nggih jadi sampean apa kok mikir lho jenengan power suarane iku gede lho vokal telu tak jak lagu dawuh mentek-mentek rasa wae oh sik nom-noman durung rabi bengok samur lakuat le Mas latihan nganggo Kanjeng Nabi niku bengok sing banter nggih. Kula niku mangko kula cerita kali Pak Anam. Pak kula njaluk napa kula nyuwun larutan penyeger. Suara kula telasem. Ya kula pripun? Kula jane teng mobil kok wonten. Arep beton niku mboten penak. Sajek kaya panitia reso nyediani kula wonten maksud. Saestu niku wonten ning mobil kula wonten nek mboten sekawan tiga wonten. Soalnya kula teh budi-budi betul larutan niku senjata kula. Kalau bojo kula biasanya dibetani madu. Nggih, madu kali banyu anget niki kula kesupen piyambake kula mboten dibetani. Lah niku andalan senjata-senjatane wong bengok niku. Lah kula milih tanggal setunggal, kula cerita kali Pak An, kula bendalu niku ping kalih ping 3. Nggih, niku sampai napa? Sampai tanggal, sampai akhir mulut minimal sampai akhir mulut. Makanya bawa niku kangge sholawatan, bendalu sholawatan. Kula pamer sing budi-budi rene Pak Anan tinggal kula dolan nggih kula pameri. Tak yen kula pameri teng desa kula niku sampai setiap mulut selama 40 hari niku muludan. Corona pasen giate kula. Nyusolatan ora oleh. Nggih, insyaallah baru kae selawat dirawuhi Kanjeng Nabi coro minggah Allahumma. Amin. Lha nggih, Kanjeng Nabi niku rumiyin sadèrènge rawuh teng Madinah. Nggih, kula critani. Kanjeng Nabi sadèrènge rawuh teng Madinah
Madinah niku minangka tanah daerah sing jalma mara jalma mati cara wong Jawa. Wis pokoke mlebu mati penyakit terus kathah demit pirang-pirang. Begitu Kanjeng Nabi rawuh hijrah teng Madinah ilang kabeh. Lah maulidan niki wau kula panjenengan rawuh ning Kanjeng Nabi. Makane sing ngaten niki apa anak aja rokokan. Kula niku paling benci nek maulid napa rokokan. Nggih kula tua-tua kula pas wajine maulid kok nganggo rokok. Nganggo rokok langsung nyuwun sewu Kak ingkang neses jenengan minggat rumiyin. Mungkin saya itu jenengan minggat kula usir. Jenengan tutup ning tepi mangke lek mun cekak jenengan kemu nembe mlebet malih. Soalnya Kanjeng Nabi itu nganggo rokok mboten kersa rawuh. Teng kita diterangi suatu ketika teng daerah Sewun daerah Tarim Hadrul teng Yaman mriku. Kanjeng Nabi badhe rawuh teng majelis maulid, lah kok teng mriku wonten tiyang beto mbako. Beto tali mboten disumat. Mbok mau kasar ngesaki rokok ora aku lali ngerti oke awal tak lumukno dhisik mau rokoke. Akhirnya jenengan mundur kalih kepanggih kalih zuriyahipun kalih salah setunggal Habib. Ya Rasulullah, jenengan kenapa kok kondur? Aku mau arep nekani majelis maulid ning kono. Ning mergo niku enek wong mbako, akhirnya aku ora sida. Aku mulai malih. Maka jadi itu ulama ndawuhne setiap ada maulid jangan sampai nopo wonten ingkang nopo mboten wonten ingkang rokok. Termasuk ketika mahal dia ya Nabi salam alaika niku ngadir niku mboten dungan kabeh nopo tengkul pas tak lirah-lirih kok enek sing sik lungguh akhire ngati nopo mboten ngertos kula. Termasuk makane kula pas tolak Badru kula ngadir liyane dilungguh kabeh. Qala al-badru alaina min thaniyatil wada. Qasidah niki digunakan untuk menyambut ketika Kanjeng Nabi napa rawuh. Mulai nanti teko dikongkon ngadeg para rawuh hadirin hadirat dipun aturi jumeneng sawetawis ranten nyambut temanten kalih. Terima manten teko dikongkon apa ngadeg Kanjeng Nabi rawuh kudune yo malah ngadeg. Oh sing ngadeg kula tok. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Soalnya tak cerita kula niku pengalaman. Jadi tiang itu nek sampean kepengin dados tiang sayu harus mengingat kesalahan. Terkadang kula arek itu kesalahan gampang mudah dihilang, mudah dilupakan, sementara kebaikan selalu diingat salah. Mbah Abdul Muthalib itu kau pendel. Marane Abdullah dhewe, padahal kula tentara kuat. Abdullah ing singgah sana, ngerti kok dodolan Mbah Abdul Muthalib mimpi langsung muncul ya. Wong kendel. Jadi Mbah Abdul Muthalib Abah, aku mulai arep njaluk ontaku. Ontane rakyatku kabeh golene baleno. Jare Abdullah. Lho, lha nyapa sing mbok jaluk ontamu kowe ora gateno kabeh tak serang rambut Jawa. Ngendika Mbah Abdul Muthalib, kabeh ora wekku. Kabeh sing duwe sinten? Gusti Allah, karena kabeh milik Allah, maka Allah yang akan menjaganya. Tak perlu tak jogo, wis dijogo Gusti Allah. Terbukti ketika mereka tentara gajah akan menyerang Ka'bah, kemudian Allah mengazab mereka dengan mengirimkan burung abadi membawa setiap satu burung membawa berapa? Membawa 3, siji dengan cucuke, loro dengan cengkerane. Niki cerita lama, tapi jenengan Pak napa jenenge ceritanya setengah-setengah. Makanya tak balik nanti. Kadang-kadang nyuwun sewu, kula sering jagoan kali bola-bola. Aku saiki lek ngaji mulut iki jarang cerita tentang mulut. Lho, lha napa? Ya biasa diceritane, sampeyan salah Mas. Bola-bola tak kok bola biasa ngaji sampeyan salah. Meskipun biasa diceritane, tapi cerita setahun sepisan. Akhirnya mereka tidak tahu sejarah sudah dilupakan, sehingga para pemuda-pemudi sekarang generasi bangsa itu sudah tidak mengidolakan Kanjeng Nabi. Sing diidolakan artis pemain bal-balan. Napa jenenge artis kok Korea berada seneng. Loh, jenengan kabeh
Kanjeng Nabi lah artis Korea lewat ngomong aku lewat mirip kok artis Korea dipacai loh ya ora dipacai jadi bojomu ngeten kula mboten saged mbayang nek jenengan jenggote dicukur kados pundi tak usah dicukur aku jenggotene barang isih nomok dicukur umur 40 tahun dikira umur 23 tahun Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad kita wajib mengetahui apa akhlak-akhlak Kanjeng Nabi sehingga kita akan menirunya. Misalnya kita nonton TV ini sing diceritakan tidak pernah menceritakan memfilmkan sejarah-sejarah Kanjeng Nabi tidak pernah berposo era mesti paling di film poso ya wonten Umar ini potane sama gak mungkin beliau orang mungkin dan apa angel dapat maca subtitle ngono kae penak tapi nek drama Korea kok belum jadi ya padha ae inna lillahi wa inna ilaihi akhirnya nanti yang seharusnya hanya menjadi tontonan akhirnya malah juga menjadi tuntunan ngaji cerita seperti ini yang seharusnya menjadi tuntunan nek bikin tontonan tok saat ini pengajian itu kan bikin tontonan tok kenapa? Ya lucu punya sama pengajian takoni mau ngaji apa sing diri sing lucu tok Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Gusti Allah nurunke burung ababil yo krikil tau diceblokne sing gini tentangnya abah langsung pas mbase das yo apa muni sirah abullah kok muni sirah ndas sampai langsung tembus tekan dubure langsung biar buaka Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad kula ini zaman mulang niku nek enten pondok niku dirasa wonten mari mulang ngaji nek setengah-setengah itu ya kula kadang mulang kan kadang pas wayah wonten nyuwun saya nggih kula praktek enten iki kadang ya niku wong liwat mikir lho guru pecicilan mulang kalau lungguh padahal saat itu aku nerangno cara lungguhe Kanjeng Nabi pas wayah dahar lho dene kan ngerti pas wayah lewat tok mikirnya lho makanya mboten penak kadang mata itu terkadang bohong kita jangan langsung percaya dengan apa yang kita lihat begitu juga jangan langsung percaya apa yang kita dengar Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad kadang ya Ustaz sudah maknanya berpuasa kadang itu waktu nyocok kok nyocok padahal fakirnya sama syaitan masa kamu orang jauh sama setan mau penamen harus muktatul hal disesuaikan dengan keadaan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad akhirnya mau dia kabeh ya 50 hari setelah kejadian ini Kanjeng Nabi dilahirkan Kanjeng Nabi lahir niku ditunggoni 4 wanita selain ibunya sing sonjak tak kaya dia sing sonjak tak kaya dia 4 wanita saya ketemu sing sonjak bisa siapa duit ini aku siap bawa aku biasanya kemarin langsung kayak iya dia monggo sing saudara ya aku tak ceritani kan ya kan kita maju sisa aja monggo saya jawab angkat tangan bon bestin aja mas lu biasa isi memang ini jarang diceritakan tak ceritanya saat ini Kanjeng Nabi niku lahir ketika akan lahir ditunggoni 4 wanita selain ibunya yang pertama namanya Fatimah nomor 2 namanya Ummu Aiman wis bener ora sido Ummu Aiman nomor 3 Suwaibah Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un demi sejarah ora ngerti lho
Allah, ya Rabbi. Makanya nyuwun sewu. Kula zaman tesih ning sekolahan, wonten arek kula kan mulang sejarah. Ngerane apa? Manusia purba. Mas sampe ulangne kula. Lha pun ceritane sahabat lho. Lah makanya ujian penting bocah Nabi. Lah iki sejarah mboten cekal terus piye iki? Piye? Nomor 3 Tuwaibah Al-Aslami. Ya, nomor sekawan asmane Syaffa. Oh, tak bener. Nah, nomor kali Ummu Aiman. Nomor 3 Tuwaibah Al-Aslamiyah. Nomor sekawan Syaffa. Keempat wanita niki baru kain nunggoni lain Kanjeng Nabi. Kalian Gusti Allah hidupnya diberi keberkahan sampai sak sedone. Paham ya? Baru kain nunggoni lahir Kanjeng Nabi. Mugi-mugi pada pagi ini injing menika kula panjenengan sedaya nderek napa bunga seneng memperingati lahir Kanjeng Nabi nggih pikantuk keberkahan barokah Kanjeng Nabi. Mugi-mugi paringi barokah umure, barokah ilmune, barokah rezekine, barokah samudayane. Allahumma Fatimah niku gadah putra asmane Utsman bin Abil As. Utsman bin Abil As niku sampai didhawuhi Kanjeng Nabi, ya Utsman anta imamu qaumik. Utsman, kowe tak angkat tak dadekno pemimpin dari umatmu. Ya cara zaman sakniki wong dadi pemimpin iku lek sing duwite kata sing pinter hapus bisa udah lah sing duwite akeh terkadang ngoten ya. Pokoke jurali ya nomor 1 ya. Kadang ngoten semua sing sae malah mboten dipilih wong alam. Riyen mboten. Utsman bin Abil As termasuk tiang saya. Bagaimana tidak yang mengangkat pemimpin adalah Kanjeng ngantos sapapate barokah. Nomor kali sing mau kali maneh Ummu Aiman akhirnya digawuh kali sahabat asmane Zaid. Ummu Aiman itu budak wadon amate Sayyid Abdullah ramane Kanjeng Nabi. Digawuh seorang sahabat yang bernama Zaid punya anak namanya Usamah bin Zaid. Nah, sini Usamah yang kemudian mendapat julukan Hibbu Rasulillah. Napa? Kesayangan, kecintaan Kanjeng Nabi. Usamah umur masih muda, umur sampai kan umur 14-15 sama luwih tuwek. Usamah kali Kanjeng Nabi diangkat dari panglima perang, masih muda biar menjadi panglima perang di antara anak buahnya Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Utsman. Bisa cilik barokah ibuke nunggu Kanjeng Nabi. Nah, terus wanita yang mengangi lahir Kanjeng Nabi sampai sedulur Kanjeng Nabi ini Ummu Aiman. Nomor 3 sinten? Tuwaibah Al-Aslamiyah. Sinten niku? Yang menyusui Kanjeng Nabi Muhammad. Di antara yang menyusui Kanjeng Nabi yang menyusui di antara ibunya sendiri. Ibunya menyusui berapa hari? Hanya 3 hari. Kemudian disusui sinten? Tuwaibah Al-Aslamiyah itu budake Abu Lahab. Sinten? Abu Lahab itu sinten? Abu Lahab niku pak dene Kanjeng Nabi. Pak duwe Kanjeng Nabi. Mungkin sama hanya sekedar paman bisa paling bisa pakde. Itu jelas. Abu Lahab itu pak duwe Kanjeng Nabi. Ya padha-padha putrane Mbah Abdul Muthalib, ramane Kanjeng Nabi Abdullah, putrane Mbah Abdul Muthalib. Jadi Tuwaibah itu budake Abu Lahab. Abu Lahab ngomongnya tentang Tuwaibah. Tuwaibah, lek engko ponakanku lahir, aku kabarono. Wis jam piro ae aku kabarono lek ponakku lahir. Wis siap, Bos. Kanjeng Nabi lahir saderenge subuh. Nggih, Kanjeng Nabi lahir saderenge subuh. Makane
napa bahaya kula bahaya Imam Zubair pernah mendengar yang suka syair sa'duna fid dunya khazuna bil ukhra khadijatan kubra fadilatan zaman niku nadawu tanggal 12 Mulud mbok bengi sadurunge subuh padha tangi ndak diadus macak sing ganteng sing ayu nganggo minyak wangi nganggo pancen sing apik kaya pas wayah bodho diniati nyambut laire Kanjeng Nabi. Nggih, ayo kula langsung wis malam ros Mulud jam kalih anak bojo dibuka tangi satu jam 3 maulidan setengah 3 maulidan ya Rabbi saya bertiga tau yang ngomong makanya baju gue paling kali santri-santri ini mereka kepengen untuk barokah Kanjeng Nabi langsung ya Kanjeng Nabi lahir saat diri subuh setelah ibadah Islamiyah dodok pintu nabulat dodok bos tangi bos enak apa setelah ponakane jenengan sampun lahir apa itu jalur boleh Masya Allah langsung tuwaibah dimerdekakan wis bar tuwaibah kowe tak merdekakno kono susana ponakku kebiasaan orang Arab memang ketika anak lahir disusukan orang lain termasuk niki tuwaibah disuruh menyusui jeneng Kanjeng Nabi Abu Lahab selama urip niku gak pernah apik karo Kanjeng Nabi selalu musuhi tenggene Kanjeng Nabi sampai dinas tenggene Al-Qur'an mlebu tenggene neraka bismillahirrahmanirrahim tabbat yada abi lahabin wa tabb ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dzata lahab sayasla naran saya bakal nyemplung sapa blok naron ing neraka dalah habib kang dolen kuat-kuat pas dinas dengan Al-Quran tapi Abu Lahab setelah meninggal pun pecah Abu Lahab diimpikan bulan-bulan orang muni muda meskipun orang kafir ya mergo Abu Lahab itu pamane Kanjeng Nabi paham ya pamane Kanjeng Nabi ele-ele pamane Kanjeng Nabi makanya pernah wonten sahabat itu sing boten seneng Abu Lahab paham ya sahabat boten seneng Abu Lahab salat itu maca surat Tabbah senengane mugede maca surat apa Tabbah sementara niku wonten putrane Abu Lahab kan saking ngaji sini putrane Abu Lahab kan dikrasa lara bapake di padane dilokne akhirnya madul Kanjeng Nabi juga gak seneng Kanjeng Nabi gak seneng meskipun jelas makanya ya tetap dibahas yang halus Abu Lahab pecah wonten sedherek Abu Lahab ingkang asma Abbas sinten Abbas niku nggih pamane Kanjeng Nabi pakike Kanjeng Nabi sahabat Abbas niku dulur sahabat dulur sahabat Abbas nek numpak unta sikile itu jaga kita bayangkan unta dhewe ngono lho nggih sikile iso jaga wis ana numpak vario jijik ya iki apa jeneng Abbas ning termasuk mujizat Kanjeng Nabi Abu Lahab meskipun dikatakan orang yang paling tinggi engko nek sandingan kali Kanjeng Nabi sak dhuwure saiki iki termasuk mujizat Kanjeng Nabi kok Kanjeng Nabi nek sandingan karo sing endek Kanjeng Nabi sak dhuwure saiki betul lek sakniki nek dawuh ya ketok dawuh sing endek ya ketok ini termasuk mujizat Kanjeng Nabi sandingan karo sing paling dhuwur sak dhuwure saiki sandingan karo wong sing apa paling endek ya sak dhuwure apa saya artinya lek sandingan wong endek ora ketok dhuwur sandingan wong dhuwur gak ketok niku termasuk mujizat Kanjeng Nabi maksud Sayyidina Abbas niku ketika Abu Lahab niku pun napa pecah ngimpi kepanggih Abu Lahab ngendikan kan piye kabarmu kan kabarku ra penak Dik aku disiksa Gusti Allah nek setiap dina Senin driji ku napa metu banyune lho kok iso ya setiap dina Senin
siksaku diringankan oleh Allah dirijik bisa masuk metu banyu kok iso bi'atani thayyibah aslamiyah hina basyarabni biwiladati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sebab saya memerdekakan Thayyibah ketika Thayyibah memberi kabar gembira lahirnya Muhammad keponakanku tak merdekano aku goro-goro seneng sepisan lahirnya Muhammad aku untuk keringanan sekso iku abula wong kafir. Bagaimana dengan kita yang setiap hari melakukan ibadah sholat ngaji dan seterusnya ketika kita ikut gembira bunga dengan lahirnya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam insya Allah kita semua tidak terima diringankan dan semoga tidak ada siksa. Allahumma amin. Ikah pula orang kok iya enak wong seneng maulid yang tenang betul maulid ki apa maulid ki ngene bene loh lahirnya kanjeng Nabi niku kewan wedhus sapi unta iku melok seneng dikitane wa kullu dabbatin li quraisyin naqat bi fasihil ibara mu'alinatan bi kamalil bisyarah wa kullu dabbatin setiap kewan wedhus sapi unta li quraisyin milik orang-orang Quraisy naqat bi fasihil ibara mengucapkan dengan bahasa Arab yang fasih wedhus sapi ontok ngomong dengan bahasa yang fasih mu'alinatan bi kamalil bisyarah menampakkan ngetokne kesempurnaan senang dengan lahirnya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Wedhus sapi onto kewan-kewan melu seneng lha enek wong iku ora melu seneng iku ayo lu apik wah coba tersantet maka wajib kita senang hati ini kudu senang meskipun kita itu aneh aneh tapi orang Indonesia itu aneh gak tau menangis sahabat gak tau menangis kanjeng Nabi ini iso iman cintanya luar biasa orang yang sholawatan kayak Masya Allah Habib Syekh Habib Bidin Gus Ali seorang sanggul sama bisa enak Indonesia tau ini sesuai dengan dewa kanjeng Nabi tuba liman ro'ani tuba liman ro'ani tuba liman ro'ani wa amana bi tuba liman ro'ani wa amana bi thumma tuba thumma tuba thumma tuba liman wa amana bi tuba liman ro'ani wa amana bi bejo kanggo wong sing iso ningali aku dan beriman kepadaku para sahabat. Nanti ngertos kanjeng Nabi beriman dengan kanjeng Nabi ning tsumma tuba kanjeng Nabi 3 kali menyebutkan sungguh nopo bahagia bejo sapa liman lam yaroni orang yang tidak pernah nopo melihatku tapi dia bisa beriman nomor konten sing nate ningali kanjeng Nabi nate ningali sahabat mboten alhamdulillah ente atine seneng mau sinten Thayyibah yang ketiga yang keempat sinten asmane Syafa niku gadah putra asmane Abdurrahman bin Auf sinten Abdurrahman bin Auf niku sahabat yang paling terkaya sahabat terkaya Abdurrahman bin Auf terkaya paling sugih bahkan sahabat Abdurrahman bin Auf niku termasuk sahabat yang sudah mendapatkan tiket swarga untuk tiket swarga wes entuk jelas ada 10 sahabat al-mubasyirina bil jannah 10 sahabat yang mendapatkan kabar gembira langsung blundeng ning swarga termasuk salah satunya adalah Abdurrahman bin Auf iki sahabat. Maka kita menceritakan kanjeng Nabi ngene iki awet cilik kanjeng Nabi niku wis memberi berkah. Kanjeng Nabi awet cilik niku pun kanjeng Nabi awet cilik niku sudah wis cara basa Jawa bisa tepo seliro. Nggih, eling kancane, eling tanggane. Kanjeng Nabi, ada lagi wanita yang menyusui kanjeng Nabi sinten? Halimah
As-Sa'diyah. Ya, Halimah As-Sa'diyah ceritanya kamu ya cerita aja. Halimah As-Sa'diyah itu termasuk wanita sing sebelum beliau menyusui Kanjeng Nabi wong sing melarat. Jadi asmane Halimah dikatakan As-Sa'diyah karena berasal dari kabilah Sa'ad, ya, dari suku Sa'ad. Biasa kok niku napa wong niku wedok-wedok ngedol nyuwun sewu ngedol napa air susunya. Jadi termasuk kabilah Sa'ad nih pas wayah paceklik, akhirnya paceklik angel do budal ning Makkah arep ngedol air susunya didol ning gone bak napa untuk menyusui bayi-bayi ning gone Mekah, termasuk Halimah As-Sa'diyah. Budak numpak khimar keledhe kuru keledene Halimah nggih kuru kabeh awak bojone. Teng Mekah ditawak-tawakne. Pak susu Pak. Maksudnya banyu susu itu Bu. Kerso ora payu. Halimah itu mboten payu. Kenapa nyuwun sewu? Karena Halimah wonge kuru. Wonge kuru nyuwun sewu banyu susune didelok ora tekmet metu ngalor itu adol susu apa payu. Mesti bayangane bayang lagi. Banyune. Jadi tawa-tawa mboten payu. Dilai tepat Sayyidah Aminah ibu Kanjeng Nabi. Kanjeng fakir mboten jajan napa-napa Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku wong yatim. Wong-wong liya niku lek nyusoni wong yatim niku mboten purun. Dadi wanita selain Halimah niku mboten purun nyusoni Kanjeng Nabi. Paham ya? Wanita selain Halimah As-Sa'diyah mboten purun nyusoni Kanjeng Nabi. Alasan apa? Kanjeng Nabi wong yatim. Ala wong yatim gak iso bayar kok. Lah dilai nggih niki tepak nggih. Halimah mboten payu. Ngakhire nggih pun Kanjeng Nabi ibuke niku Sayyidah Aminah mboten duwe nggih bayar. Halimah napa? Purun. Asline nggih pripun asline Halimah? Wong aku lek nyusoni ora dibayar piye? Tapi Halimah matur ngene bojone, ngene suamine. Mas pripun? Wis gak apa-apa. Diniati nulung mbok menawa untuk keberkahan. Lho saestu. Begitu nyusoni Kanjeng Nabi langsung bancak banyu susune. Bancak. Barang tetek. Lho nggih. Akhire kalih Halimah dibetot teng Sa'ad selama 2 tahun. Kan nyusoni niku sampai disampe umur 2 tahun. Dugi teng Sa'ad sampai ontane kababen barokah. Onta iku sing asale gak metu, poane susune melok metu kabeh. Sampai wong sak Bani Sa'ad iku nitipno wedhuse ontane tenggene Halimah ben metu apa jenis susune. Niki kenapa? Untuk berkah Kanjeng Nabi. Lho, Kanjeng Nabi ku disusoni Halimah tenggene susu tengen. Niki mboten kersa nyusu sing bagian kiwa. Kenapa? Karena Halimah punya anak kecil. Ini wis Jawa berbagi. Wis aku tak niki tok Kanjeng Nabi. Sing kiwa bagiane napa? Putrane Halimah. Kanjeng Nabi awet cilik niku pun nggih ada rasa seperti itu. Sementara kita pokoknya rasane enak wis mau berbagi. Santri oleh pelangan oke sanggate sing keri wis keri. Kok edae man ta'akhara fala ta'umana. Sapa wong sing keri ora uman. Mergo wa man takut dama fala kira-kira. Mergo sing dhisik ora duwe kira. Ora dikira-kira. Ya wis fa ing kadung fatarusna wis kadung diterusne ae. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Oh, kita batasi 6,5 jam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Terakhir cerita namujenge kita napa ben kepengin mengidolakan Kanjeng Nabi harus mengetahui sisi Kanjeng Nabi. Jadi tak kenal maka tak sayang. Bagaimana kita mau sayang, bagaimana kita mau cinta wong kenal ae ora. Bagaimana mau kenal ora gelem maca sejarah atau krungu cerita. Kanjeng Nabi niku dibahas masalah kebaikan sifat sisi api kabeh api orang sing elek belas ya enek. Bahkan dikatakan seandainya seluruh dunia awal zaman Nabi Adam sampai dino kiamat memuji Kanjeng Nabi, maka tidak akan sampai ning puncak napa jenenge kesempurnaan dalam hujan ning Kanjeng Nabi. Mboten mungkin. Kita membahas Kanjeng Nabi ganteng jelas, Kanjeng Nabi ambune wangi jelas. Kita membahas perkara
biasa niku elek ning Kanjeng Nabi mulia. Idu ning menungso biasa kula sampean apik napa elek? Elek. Kanjeng Nabi apik. Nah, nek sampeyan percaya kancamu idune lak miso-miso. Apik. Hah, ngones miso-miso kaya didol. Kanjeng Nabi niku idune niku lho. Barokah. Makanya dikatakan Kanjeng Nabi ketika masih kecil belum menjadi rasul, beliau itu sakit mata. Diperiksa lo tambah rambutan waras. Akhirnya kalau lama nih, sinten Abu Thalib dibutuh tinggi pendeta. Arab ditambah. Pendeta ngerti lagi calon nabi, langsung ngerti. Oh ini calon nabi akhir zaman. Takoni Abu Thalib, man anta sampean sapa? Anak abuhu, aku bapake. Gak mungkin, itu gak bapake. Wong bocah cilik iki termasuk wis enek tanda-tanda kenabian kok. Sementara nabi akhir zaman lahir tanpa bapak. Kok kowe ngaku bapake? Ngerti pendeta iki. Akhirnya Abu Thalib ngaku, kula mamane. Malah nyimpun anakmu niki papane sampean niki tombone ning gone awake dhewe. Kon ngidu Kanjeng Nabi ngidu usapne ning ngene mripate. Diusapne ning ngene peningale Kanjeng Nabi langsung pas akal Kanjeng Nabi. Nggih. Sama orang mripat kok itu nemen kira-kira. Sayyidina Ali, siapa Sayyidina Ali? Menantune Kanjeng Nabi, suamine Sayyidah Fatimah Zahra. Sayyidina Ali itu pulang dari perang nyuwun sewu, matanya ini ucul. Mripate ucul aja Sayyidina Ali. Ya Rasulullah, qadin doat aini niki mripat kula ucul. Ucul iki kena tombak. Bagaimana kita membayangkan begitu sakitnya? Kena tombak. Kanjeng Nabi, burine. Mene tempel karo Kanjeng Nabi. Set paling itu. Set waras. Ini bukan suap, bukan sihir loh ya. Ini cerita hadis wonten. Bahkan Sayyidina Ali mengatakan mata saya yang pernah diberi ludah Rasulullah sampai umur tua tidak pernah sakit. Sayyidina Ali. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Penyakit batin podo wae. Kanjeng Nabi pernah suatu ketika Kanjeng Nabi makan itu termasuk akhlaknya Kanjeng Nabi. Akhlaknya Kanjeng Nabi biasa makan bersama sahabat. Terus sampai santri leseran itu teman leseran, nggih. Leseran. Kanjeng Nabi dahar. Enek wong wedok cangkeme elek. Elek kok gak tau ngomong apik kok wis selok-selokne biasane. Lewat. Lah kok ngomong ngene, Nabi ono. Nabi kok mangan ora tawa-tawa. Ayo iki mangan yuk. Akhirnya mudun iki gulene nek kowe lomo tak apik kabeh. Dijaluk kabeh wis sedone. Karena kanjeng diparingno. Sisan sing wis jero ning gone tutukmu. Lho, wis dikunyah Kanjeng Nabi ora ngajar gitu. Dijaluk. Karena Kanjeng Nabi dilepeh. Diparingnya kok wedok mau. Dipangan karo wedok barokah idune sego sing pun campur kali idune Kanjeng Nabi. Wong wedok niki setelah iki gak pernah ngomong kecuali apik sampai mati. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Barokah Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi pun sedo kalau ceritane mana? Jadi kan mau cerita ya. Kemarin kalau ngomong saya bisa kula ngaji cerita ngeten iki. Soale kula seneng maca sejarah, nggih kitab-kitab mboten maca sejarah kok Google. Niku wonten Kanjeng Nabi pun sedo niku. Mau sedo jauh mau sedo Kanjeng Nabi. Niki cerita nyata. Kanjeng Nabi napa wonten seorang ulama asmane Imam Farosdak. Imam Farosdak mungkin cerita yang terakhir berarti niki mulai kita itu semua kabeh kula nggih sumo. Imam Farosdak niku ahli syair. Cara saniki wis kaya kujaga ngono nggih. Syair penyanyi juga ahli tafsir, apal Quran, ahli fikih pokoknya ngalim. Suatu ketika tindak haji teng Mekah lajeng teng Madinah. Sowan teng ngene sareane Kanjeng Nabi. Kemudian dimakan Kanjeng Nabi, Imam Farosdak niki memuji ngelon Kanjeng Nabi. Kowe kula sampeyan ya Rasulullah. Ya Nabi. Ngelon Kanjeng Nabi memuji. Di situ ada orang yang seumuran agak tua memperhatikan Imam Farosdak. Aku rasa senang kalau Imam Farosdak mendadak muji-muji ini Kanjeng Nabi. Akhirnya keluar dari makam Rasulullah diparani. Pak, ayo ngelu aku, kan gue dibes sajak mangan.
dijak nih keluar dari kota Madinah masuk ke dalam rumah. Di dalam rumah kemudian orang tadi mengambil gunting, keluarkan lidahmu, meleto. Lah kenapa? Aku tak gunting, aku rasa seneng. Kue muji-muji nih Kanjeng Nabi, gue nih melet digunting. Ilate Imam Fauzan apa digunting? Kira-kira orang apa? Sakit, digunting, berdigunting, diwekno. Tuh gilane, nyah, gon mulai. Imam Fauzan itu nangis mulai omelo kuwi balik teng sarane Kanjeng Nabi malih. Balik teng sarane kemudian nyuwun donga dengan Gusti Allah. Ya Allah Gusti, lek saestu panjenengan niku ridho kelawan napa ingkang kula lampahi ngelem Kanjeng Nabi, jenengan ridho Kanjeng Nabi ridho kula nyuwun ilang kula jenengan balik ning malih. Ning lek panjenengan boten ridho kula mending jenengan pateni mawon daripada kowe ora duwe ilang. Bakto niku ndurane tilem sare te sanding sareane Kanjeng Nabi. Ngimpi diparani Kanjeng Nabi. Fauzan, oh ya Rasulullah, Gusti Allah ridho lawan apa sing mbok lakoni. Aku yo seneng mbok puji-puji. Gurine ilmu. Ini di dalam mimpi nih, di dalam mimpi. Gurine ilmu, ilate disuwun Kanjeng Nabi. Ditempel Kanjeng Nabi, sep diparingi ludah Kanjeng Nabi. Oh langsung waras. Dalam mimpi nih, dalam mimpi langsung tani. Imam Fauzan tani sudah dalam keadaan lidah sudah tersambung. Karena apa? Mimpi bertemu Kanjeng Nabi itu hakikatnya Kanjeng Nabi. Karena Kanjeng Nabi tidak mungkin bisa diserupai setan. Setan itu tidak bisa menyerupai apa jenis Kanjeng Nabi. Kemudian pulang tahun depannya haji malih Fauzan muji Kanjeng Nabi malih, muji Kanjeng Nabi syair. Kemudian ada anak muda memperhatikan keluar dari makamnya Kanjeng Nabi diparani oleh anak muda. Pak nyuwun saya mau derek kula teng griya kula. Manut Imam Fauzan tenggene omahe bocah nom nek kok. Duh, aku selalu lewat kene, aku biyen lewat kene iki aku diketok iki piye iki. Mlebu teng kene omah. Mlebu ning omah lagi mlebu niku wonten kethek dawa wedhit kerange. Kethek dawa wedhit. Lajeng cah enom niku ngomong ngeten. Ya Syekh, niki jenengan tak aturi mriki kula suwun ndongakne teng Gusti Allah. Mugi-mugi bapak kula ingkang dados kethek nika niku dipun baleni Gusti Allah malih. Bapak kula niku dados kethek gara-gara ngetok ilate jenengan. Bar ngetok ilate jenengan medal bapak kula kali Gusti Allah dirubah dadi kethek. Dadi kethek selama setahun. Niki jenengan dongakne. Akhir didongakne karo Imam Fauzan balik wong maneh. Dan bagi wong malih terus napa jenenge ning paham ya niki makanya ojo sampai geteng ning gone salat wah dadi kethek ampun ya ojo mani geteng ning gone wong sing ngelem muji ning gone Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi kita membahas banyak yang akan kita bahas tapi tidak cukup. Makanya kalau ngomong diterangin mulai wong zaman Nabi Adam sampai dino kiamat semuanya memuji Kanjeng Nabi, maka tidak akan sampai negeri kesempurnaan pujian dengan Kanjeng Nabi. Walhasil seperti kula panjenengan nggih, meskipun belum sakit sempurna kita berusaha mencintai Kanjeng Nabi lewat sholawat-sholawat ngeten iki. Makanya sholawat sing semangat ojo aras-arasen meskipun kita rantuk apa-apa ning diparingi mugi-mugi nggih barokah nggih kita napa ngadakan majelis nggih peringatan wonten ing injil menika kita sedaya diparingi barokah sedayanipun nggih kita dongaken para guru para ustaz-ustazat nggih niku diparingi kegiatan bimbing panjenengan sedaya niki santri-santri siswa-siswi mugi-mugi diparingi gampang anggenipun thalabul ilmi diparingi barokah manfaat ilmune dunya akhirat Allahumma amin ya rabbal alamin. Cekap semanten atur kawula wabillahi taufiq wal hidayah pun anggen kula matur nyuwun pangapunten wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.